Telu cari. Gak turu yo gak melek geluntung nok nisor wit asem. Wong gak ayu yo gak elek tapi untung kenek gawe tombo adem. Iku mono bojoku dhewe. Sir nang nisor pager prawang lingsir pokonge bunder-bunder kaya bal poli. Mesti dolor mati wis mesti urip no alam donya ayo sing ati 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 Goni sifat cengkilan srei ayo di dari urip na alam donya dolor ibaratno wong mampir ngombe ngombe geger karo kanca iku wis duduk jamane mula sing kalah sing menang padha kene sedekah desa dulur iki kajate mula disengkoyong kabeh masyarakate dijaluki sumbangan gak abot oleh ngekekine mergo sedekah iki kudu dijaga lestarine mula bengi iki warga lingsir nganakno sedekah kajate dulur lingsir kabeh nyuwun berkah mula tak dongakno lingsir rada teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap budi wijaya sing dikarepno mula nek peno kenek tarian tak
jaluk gak usah ngersula iku sampean anggap ingane kula kenal Pak Wijiono niki kepala dusune aku mang dijak mangan kare mentok lah kok ci enak tapi mari mangan lambeku ngilerae tak cokot tak kira pupune mentok lah kok gagang sering ayo Cak bangun cepet lho Alhamdulillah oleh titik ngene iki sing didoleki mungkane nek ndolek mantu ndolek wong ludruk enak ayem jilbab putih busana muslim lambang suci aurat tertutup rapi penampilane lugu ketok alami yo iku wanita muslimah taat sembahyang rajin ibadah sederhana gak kakean pola mentaati nikmate Allah Ta'ala rupane ayu adek beriman sopan santun bahasane sopan iso bedakno salah karo haram pinter maca ngaji maca Al-Qur'an kadang-kadang aku rumangsa heran delok arek saiki nek gawe pakaian rupane ayu kok gak dieman kulite mulus digawe pameran nganggo klambi cilik ketok udele sayaan cekak ketok gegere kaosan cingkrang ketok wetenge kaos dijenjet gopo nutupi wetenge bojoku ya gak gelem kari tiru model ABG gaya saiki celonone mlepet wetenge gedhi tak delok lah kok persis nyambik ditaleni namung semanten kidungan kula menawi lepat barang karaso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe matur suwun malam hari ini panjenengan sampun percaya kali Budi Wijaya kula dongaaken mugi-mugi mantun sedekah dusun niki dusun Lingsir dibarokahing Gusti Allah ado teko musibah teko balak rezekine wong Lingsir tambah melimpah ruah amin sing lara ya ngono ndang cepet maras sing retak rumah tanggae ndang cepet balik terutama warga-warga sing utange wake mugi-mugi cepet lunas. Amin. Mboten piyambakan wonten bintang tamu asli baru turun dari Juanda numpak pesawat Emprit Airways.
Sinten niku? Siapa dia? Wanto Situr. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah ruwame ya, So? Wol, Ejek semangat ya. Ya. Onang lingsir iki senengane lodrok kok. Senengane lodrok. Setiap tahun mesti nekakno lodrok Budi Wijaya. Budi Wijaya. Bayangno, So. Apa? Dalam satu dusun iki masalah ono 97 warga. 97 warga. Lho kon wargae ku. Kok mek 97 sih to? Sing telu kuwi ngilunga kaji. Nggih napa mboten? Mboten. Kabeh nggih kabeh mboten. Oh, ana sing enggak, ana sing enggak. Artine apa? Artine wong kene glon guyub rukun kompak. Iki saka pakarsane sapa? Toko parsane ya Bapak dusun, kepala dusun. Sapa? Bapak Polo. Pak Polo sapa? Bapak Polo Wiji. Pak Polo Wiji kok terus ndelok ngene iki lha apa maksudmu? Heh? Tanganku gatel. Bapak Polo Wiji nggih. Pundi niku mantuk? Alhamdulillah wongipun mantuk ngantuk. Wonge Priagung Pak Wijono iki. Iki Priagung sing seneng nonton YouTube. Nonton YouTube. Ngerti nek Budi Wijaya ning YouTube ya wis terkenal nandi-nandi. Sing jelas ya kaya ngoten. Oleh mimpin warga Lingsir bisa dilihat hasilnya iso menjadi barometer kanggone warga-warga liyane. Contone kaya ngene iki mang ya, So. Masalah ngono ku mang aku ya ruwame kaya ngene ya ana kancaku nang kene mang. Kancaku. Kon duwe kanca nang kene. Lha ya apa nu? Akeh kancamu nang kene. Kancaku nang kene akeh nglumpuk iki mangsa. Nang diae. Iki mang ta? Iya. Wah arek-arek nglumpuk nang pawon kono iku mang. Oh nang pawon bagian ubo rampene masakan. Bagian masak, bagian ublek-ublek nang kono nglumpuk arek wedok-wedok. Kabeh ndok kono. Iya. Kon kok iso kenal kon ben nang kene dadi apa? Lah wong aku biyen sekolah SD nang kene kok. Kon dadi sekolah SD nang kene. Iya, sumpah aku SD biyen niku. SD kene ndi Selempit. Jaya ta Merdeka kono mang. Desa ndi? Selempit. Oh, Selempit. Iya. Sing nyelempit apane to? Sing nyelempit. Jadi kancamu SD biyen wis kelompok nang kene. Kelompok nang kene. Gak lali karo kon. Lho temenan. Salah sijine dadi apa? Aku mang teko dis. Langsung dikei mangan. Wah, mbok sego urap-urap. Allah enak, So. Sego apa? Urap-urap. Sego urap-urap. Iya. Lulu. Diurap dadi situk. Antarane sego jangan teh Sego kopi. jangan teh kopi lodeh. Gak ngono iku ngono. Wong arep darat kate jaran kepangan. Yo katene jaranan bae aku. Kancamu nang kene. Iya. Bagian apa? Iku manang kuno blek-blek. Bagian masak berarti. Masak. Sopo? Warni. Warni kuno mang. War. Kon pagel ambek aku sih. Warni biyen iku wendel be tak kandhani. Sekolahe biyen endel. Sekolahe wendel. Iku wong nyelempet kok klambi biru kok. Kon kok iso kenal kok.
Oh dikandani koncoku SD Sak kok. kelas lho. Sak kelas. Tapi warni yo ngono iku bakal nyapu-nyapu. Biyen wajahe ya apa? Biyen wajahe ku wayu ginu-ginu ngono. Gemesno ngono ya. Gemesno. Barang kepethuk kon saiki ya apa to? Kepethuk saiki. Heeh. Belenek. Masalah biyen wayu atos ngono saiki kok kempir. Perubahan zaman termakan usia. Tapi setia iku ambek bojone. Setia ambek bojone. Mari aku mari mangan. Oh, nanti arek kudu mari. Mari mangan so. Kon mari mangan kepethuk sapa mang Warni. Warni. Terus mari ngono kepethuk sapa? Kepethuk iku ketua kelasku biyen kok. Ketua kelasmu waktu kon sekolah SD. Iya. Saiki sik ana. Nang kono aku mang dikai es teh. Yo sik seger. Iya sik seger. Melok dadi tukang golekno ngombe udek-udek. Iya iku mang. Iki mang ya teko. Teko. Sopo? Paining. Sapa to? Paining. Paining. Iya. Kok ana ninge rek? Ning. Es teh lauk guwi. Ayo diabet Yo kancamu. manggakno kanggo kancane aja sampe lengsir kisinan. Dadi pulut bagulane diakehi. Wah pono kan gulane akeh. Akeh. Dibeki. Kon ro mari mangan ngombe es teh. Kan wis entek ah. Iya iya. Tak gelek nang kora-koran. Lho kon mlaku nang dapur nang kora-koran. Kora-koran. Iku ya ana kancamu. Aku asline iku gak ero nek iku kancaku so. Iya iya iya. Areke kok kora-kora ngrungono campur sari ambek megol ngene. Goyange ya apa coba? Goyang sok lut. Piring sok muser kaya DJ. Saking apa ki akase. Saking akase. Ngorai nang kono. Iya, ngorai. Ambek pinter goyang. Goyang tak jawil. Tis. Diamput kancaku biyen sing ayu dhewe. Jek seger ra iki. Jek seger iki mang. Jek kuat nyambut gawe. Biyen niku cara ngono dadi biduane kelas. Lulu kembange sekolahan. Kembange sekolahan ya kembange dusun lengsir kene. So. Iki mang teko. Teko. Bagian kora-kora. Iya. Sopo? Sayem. Gak Jam. Kok iso apal? Gak apal ya apa jenenge koncone. Lho iki yo ane. Iya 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 Sayem. kancamu. Ya wis telu iku tok kancamu. Iku wayune masalah pitung turunan. Biyen. Tapi dhek nomor 8. Nomor 8. Iya. Nomor 8 ku ayune kaya ngono. Pitung turunan dhek nomor 8 dadi gak uman ayune. Blas berarti. Belas. Koret-koret. Oret-oret. Berarti turun 8. Iku tok kancamu. Ya iku tok kancaku so bar aku mari mangan ngombe kopi. Iya. Aku metu so. Terus? Karepku kan gelek-gelek es teh, tak gelek-gelek tahu bulat ngono. Aku dibungok arek wedok iso. Ana sing bengok awakmu. Ono. Termasuk arek iki eling karo awakmu. Iya. Jenenge ya wis jelas. Masalah aku dibengok manto ngono. Lho iso ngomong jenengmu Wanto ngono. Iya wong mantanku mantan pacar. Biyen tau pacaran karo kon. Tahu pacaran mbak aku. Lu ya wis raket ngono to. Lho ala wong saling mencintai so. Iki mang ya teko. Ono. Yo nang kene. Ya iya. Sopo? Sari. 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 Sari gak sing ngomong ambek metot-metot mang iku. Iya. Iku pacarmu to? Iya. Biyen ngono atau biyen? Gak biyen. Saiki kok kaya ngono. Saiki diabet jare ini. Hah? Diabet. Kena diabet. Iya. Oh, soge gula berarti. Tapi aku putus ambek Sari yo. Kon mbek Sari putus. Sari mang jare berarti duduk jodohmu. Duduk jodohku. Iya. Terus? Putus tapi aku ambek Sari dikenalno tanggane so. Oh, Sari si apik atine. Apik atine so. Kon dikenalno tanggane. Dikenal tanggane aku. Supaya atimu seneng cegak susah. Iya. Iki mang ya teko areke. Ngomongnya mang Iya, WA aku, Mas Manto aku teko ngarepe salon ngono. Areke ngomong ngono. Iya tak omongi aja dhek aja ngarepe salon. Salon iku horeg. Nek jantungmu cepot ya apa aku ngene. Tapi iki mang ya teko. Teko. Yang bengok awakmu. Bengok aku mantanku Yohan so cuwinta mbek aku. Berarti jek cinta nemen karo kon. Napa men mbek aku? Sopo to? Darni. Sopo? Darni. Darni. Nandi areke? Darni aku susu mule ae. Wis ngene iki lho nasibe so wong lanang so. Ambek Sari ku mang ya putus, ambek Darni ya putus. Iya. Wis nasibe wong lanang untung ae aku gak melok arek-arek nang cangar so. Lah lapo?
terjun bebas nang Cangar iku. Terjun bebas. Saiki tak terno kon. Saiki trene dolor-dolor arek nom-noman terjun teko Cangar. Iya. Untung aku dipegat bojoku bareng gak terjun teko Cangar. Kon gak terjun teko Cangar. Yo ngene iki wong lanang lho sok. Perjuangane iku luar biasa kon tak kandhani. Masa? Digawe wong wedok dibelani sampe jegur Cangar. Nek gak wong lanang gak mungkin sok. Gelon wong lanang kabeh kaya ngene iki. Klambine lecet. Topine ya weh. Belani sapa? Belani wong wedok. Berarti sing nomor 1 wong wedok. Lho, wong wedok. Berarti sing nomor 1 wong lanang apa wong wedok? Ya wong lanang. Tetep wong lanang kuwasa. Wong lanang. Wong lanang kaya ngene iki belani wong wedok nggih Pak nggih. Nggih Pak nggih. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wong lanang so kon tak kandhani. Kon nek ngomong wong lanang nomor 1, Apa? aku tak belak tenang ya Bu, tenang. Gak usah nggawa boto sampean santai mawon. Dia apa-apano nek wong lanang jaremu nomor 1 gak iso to. Tetep wong wedok iku sing nomor 1. Terus sapa? Lho, mergane wong wedok soro. Soro toko sapa? Lho, soro wong wedok iku nang omah, ketoke kon nyambut gawe tapi wong wedok soro, ngeramut rumah tangga, masak sembarang. Iki wong wedok. Nek gak ana wong wedok, wong lanang gak ono artine. Nggih, Bu, nggih? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Semangat wong wedok. Lah, Ayo. lah kan krungu dhewe. Apa? Wong wedok kepengin ngetengi wong lanang. Iku jalur khusus apa jalur tuh endi jane? Jalur gasa. Sak penting-pentinge wong wedok so. Ya. Wong lanang derajate ku lebih tinggi. Kok iso Wong lanang ku pimpinane rumah tangga. termasuk presiden rumah tangga? Presiden rumah tangga. Berarti Berarti ya wong lanang iku tetap nomor 1. wong lanang nomor 1. Wong lanang nomor 1. Nggih Bapak nggih. Hidup wong lanang. Menang dino iki aku. Ngene to. Apa? Kon ngomong wong lanang nomor 1. Wong lanang presiden rumah tangga. Eling dan eling kon to. Nek gak ana wong wedok, dapurmu sing kaya ngene gak iso lahir nang donya to. Kon eling wong wedok ngregang nyawa, meteng awakmu nang kandhutane sing suwene 9 taun 10 wulan. Iku lho, 9 wulan 10 dina. Wong wedoke 10. Mangkane 9 wulan 10 dina. Iki nek wong wedok gak gelem meteng terus maru begitu oleh 4 wulan kon diujet-ujet gak dadi kon. Bapak. Tetep gak dadi kon. Tetep wong wedok iku sing nomor 1 luwih utama. Nggih Bu nggih? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Iki ngarep dhewe nggih hidup. Pikir dhewe kon wong wedok. Wong wedok. Kon wong wedok gak gara meteng nek wong lanang gak gara. Lambemu. Ya gak. Wong wedok gak gara meteng nek gak ditumpaki wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup. Menang aku sih. Saiki kon ngomong sing nomor 1 wong lanang. Iya jelas. Nek wong wedok nek gak ana lanang gak iso meteng. Iya jelas dong. Lah wedhus gak ana lanangan kok iso meteng. Ayo. Ngomong kon. Soale wedhus iku gampangan. Mangkane wong wedok nek gampangan kaya wah. Gak masalah iku tok to. Apa? Kon nyambut gawe soro. Nyambut gawe tengah wengi sampai mulai esuk parak esuk mulai. Iya. Nek wong wedok munggo mbasi kon iso ngetengi wong wedok. Wong wedok ndok omah begitu kon mulih, kon boto lapo-lapo. Wong wedok purik gawe celana rangkep 13. Benturu mesti mengkurup kate gagelak apa kon Nek gak wong wedok, tetep wong wedok niku sing utama. Bener mung nggih? Hidup wong wedok. Hidup. Gampang. Gampang apa? Wong lanang tak kandhani kabeh lek. Wong wedok. Sampean nyambut gawe pegel-pegel digawe sapa? Gawe wong wedok.
Iya. Gawe rumah tangga. Heeh. Lah nek mulai pegel kepingin ho ho hi he. Lah iya, nek wedok gak gelem kata apa? Wong wedok gak gelem. Iya. Wong wedok celonoan rangkep 15. Gampang. Gampang apa nih katanya mbok silet ta katene. Lah wong 150 lho le apik. Apa itu? Nggih napa mboten? Lah wong lanang saelele wong lanang menang mele. Kono aja muriki wong lanang ngono. Napa? Lho kene iki cidek sama leak goblok. Tidak kene sampe lek. Loh. Oh iki sobone iki. On dino rono ah. Sing satusan jek ono ah. Ono iso satusan iso? Satusan ono. Aja guyon masalah iku to. Napa? Wis semua lanang mau wedok wis padha ae. Kudu semakin anu. Ayo ngekek hiburan ae wis. Dijajal sik. Mikmu jajalan. Jik Cik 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 cik. enak miki. Iya. Miki ono ekone so. Ana ekone. Kon sing dadi ekone. Si. Aku sing mikir. Si. Halo? Loh. Ono ekone rek. Ngongang iki miki. Saudara-saudara, Rah. selamat mamel. Mel. Malam goblok. Lah kon mamel lek. Selamat malam. Lam. Berjumpa lagi Ki. dengan Budi Wijaya. Ya. Malam hari ini, Nih. saudara-saudara, Rah. silakan untuk membeli jeruk. Cer. Loh, kok Cah. kayak mang lho toh. Lah jeruk ya cer. Malam hari ini, Nih. saudara-saudara, Rah. dapat gratisan Tisan. pentol. Tok. Ya, kon iki dadi kok gak setia ngono sih kon iki. Cah. Kok setia kaya THJ ngono lho kon. THJ iki apa ekone syariah. Gak oleh kamu ngono. Gak oleh ya. Gak oleh, liyane. Liyane selawat to. Iso kon selawat. Kaya kisoken. Ya apa? Nanane nano. Bapakku NU. Iya. Nanane nano. Kok ngono sih? Bapakku NU, Ibu Muhammadiyah. Ibu muslimah. Heh? Ibu muslimah. Wah, jare sapa tanggoku lho? Bojone ku NU sing wedok Muhammadiyah. No sih. Nanani. Nanane nano. Lagune nano. Pak jajal. Bapakku NU, ibu muslimah. Shollu ala Nabi Masku Muhammad. Ansor, mbakku Fatayat. Melo NU pancen nikmat, ngalor ngidul oleh berkat. Melo NU paling hikmat, ngalor ngidul oleh berkat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nanti kene iki Oleh pasir ning pinggir kali. Iya. Kanggo ning ora kandang sapi. Warga lingsir akeh rejeki, taun iki kabeh lunga kaji. warga lingsir pancen rejeki, taun iki munggah kaji. Allahumma Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Lingsir
Nolek kang sirnang pinggir sumur lunga mengetan kok nggawa nanas warga ing sir muga oler apa warga ring sir muga panjang umur kabeh utange padha lunas warga lingsir panjang umur kabeh utange kabeh lunas Awa Uma salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya ning kalangan tuku pasir menakno genteng gawe ondo Cakep. gawe ondo tanggapan nanggone lingsir muga mule aku nggawa rondo tanggapan nanggone Lengsir muka mule dibedil londo Awa Uma kok iso nang tanggapan nang lingsir oleh rondo lho rumah samu kene iki gak ana rondoe Kano jare sapa? lho dari Pak Wijiana mau lho. Ana akeh. Akeh ta Bu blah Blara kabeh. Ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Lingsir iki gudange rondo. Awan aku mangrene tak hitung rondo niku lho swidak. sampean iki wis suwek lho nek ngomong sing ati-ati lho kenapa Pak Getar HP-ku getar. getare piro getare Getare. Halo. Halo. halo Ganggu ae. Halo, sapa? Bojomu paling tut. Sapa sih iki? Ngapa gatene bojomu tut? Halo. Oh, iya. Bisa bicara dengan salah sambung? bis apa ini nggak salah sambung ngono lho Apa ini enggak salah sambung? Enggak. lho aja dijawab sabar Halo. Ah. Apa ini dengan Enggak. saya? ngono lho Halo. Ya. Apa ini dengan saya? Oh, iya. lho kok Iya. aja dijawab bos Ini main di lingsir. ya Lingsir. iya Oh, dublet Loh. ini. Ki sapa sih? Lingsir itu nyelempit ya. Loh. Lingsir itu nyelempit apa nih? untune Nyelempit. Kon masalah. Iku mah ya lapo melok rene. kon wis tak wawaran mang cancangen sak percaya Pak polisi, Pak polisi ya. toh Sik Pak, ngene iki Pak. arek gendeng aja kancane dhewe kok Aku tuku HP anyar. Oh ya HP anyar. HP ku anyar. HP sampean anyar Aku kepengin gampang golek gendaan. Masalah. sampean dolek HP anyar kepin dolek gendaan niku lho sampean niku lho HP sampean niku mati ngono kok Urip ta mati iki? mati nek ireng ngene iki mati Lah ya gak ngomong. Mati kok jegicek kae. Lah. Ndak to, uripno so. ngene lho carane nguripno Ya iki lho apa? nek bunder-bunder iki ditutul tul terus dibatok munggah srot ngono Sing ditutul apane? Ditutul bokoke bojomu. Tutulin bokoke bojomu. Sing ditutul bokonge bojoku ya. Iya. Sik seneng ya. duduk sampean niku nurut arek gendeng iku wae Jare wantong. iki lho sing bunder iki lho tul dibatok munggah srot Seret. Ah, Munggah ya. munggah Munggah nang ndi so? Mungkin kono sama leak. Seneng. Seneng nang sama Lea. Tantung Akeh ceweke. Beneran to. aja kok bener matane be iki. Ya apa ini kira munggah ngene lho tut. Rasa ku nek ngandani gak jelas kok. ini lho tul Ya. munggah lah So. apa Kon jek enom ganteng aja ndelodok lho, so. apa Kon nyetelno wong tuwek. Lapo kok HP mbok setel wong muda-muda iki?
So. Dua. Oh alah, tuwek-tuwek nyelang bokep. So. Sampe nele. Lualan jengking so. Aduh, endi sih, Pak? Sabar, Pak. Pak, sabar. Aduh, cekel iki ne. Kon tak banting pisan lho. Iki lho, rasaku gendeng kok. Iki ngono palem halet. Aja nglaku-laku nemen-nemen jangkrik. Ojo dipintes iki ne sik lara. Rasa iki lho kurang ajar. Wong wedok muda jengking di setel. Ih, Nah, aman. Lho alah malah jaran. masalah. Rasa iki drodok kok kon iki kok. Iki HP-ne merek apa sih kok isine ngene tok iki lho? Oh, merek ABC ngene lho. Si. Baterai ta yo apa? Lah HP-ne merek NX ngene. Konjuk NX kon. Ono HP murih NX iki lho. HP apa? Sampeyan kepengin ndelok apa? Aku kepingin nyetel kewan-kewanan. Kewan-kewanan. Iya. Padha mbek rupamu kewan-kewan. Iki buntur sing tulisane Google iki dipetek. Duk. Terus ditulis kene. Kewan-kewanan tuk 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 tuk. Kewan-kewanan. Ah. Tuk tuk tuk. Gak iso dolan HP ya tuku HP. Masa Apa? lapo jaran wedok ditumpaki jaran lanang. Aduh. Aja distel iku aso. Wis pegel aku rek. Sampeyan kate ndelok apa? Bener iku ngomongane Wanto. Heeh. Nuk kene iki ceweke akeh. Ceweke akeh pendidikan. Iya. Wong aku iki lho gak tau sekolah. Di sapa arek wedok nganggo bahasa Inggris? Bingung aku so. Lah kok bingung? Arek wedok iku seru karo aku nek jenengku Kentut. Heeh. Lah kok arek wedok muni ngene. Ya apa? Good night Mr. Kentut. Kan bener. Kira-kira selamat malam Cak Kentut. Anjane ngono. Lah aku gak iso bahasa Inggris, ya tak awur ae. Oh yes, gudal gudiken aku. Kok yes gudal-gudeken. Iya wis teko kalau. Yes. Good night my love. Aku gak iso kok ora tau sekolah. Tak awur ae. Repot. Hah? Ada makanan rakyat. Makanan rakyat ya apa sih? Hei. Yo iki sing diarani mem petekaman tak petekatap. Apa? Mantap. Kon niku didelok praupane, didelok pasuryane. Ya iki sing jare wong biyen niku wanidya ayu tanpa cocot. Iki. Tanpa cocot. Tanpa cacat. Oh lah iya, lampa cacat. Ganteng koplak kok niku. Oh. Tawanto rasa. Ngene iki rego pira ya? Rumangsane sampean niku kate tuku kekean ta ya apa? Nah, iya. Ada cewek cantik sekali. Wanto karo Rasa. Nggih. Kowe njaluk adik apa ora? Wah. Melaku senteoran kok atik ndalek adik lho. Coba lapono mobilku. Mobilku lapono. Mobil sing ndi wong kono rene bareng trek ngono kok. Trek iku. Lek kok lah bareng trek sing mang. Etok-etok eno celuk. Etok-etok. Gak ngomong. Etok-etok wong wingi padaan yo tiba-tiba. Selamat malam, Mbak. Anda sangat cantik sekali. Ada bahasa mengatakan, Yes. indahnya bulan tak seindah wajahmu. Cakep. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Kecutnya jeruk tak sekecut kelek. Iki munu duduk wong kene. Iki munu wong Cina. Loh iya. Iya. Haya, wan haya. Wo aini aku cinta padamu. Kok iso kok? Yo iso. Hayya ala sholeh. Lah apa yang men adzan subuh iku? Rucut aku marek. Iki ya goblok. Budare wedok. Karo sing iso. Anjo kaya ala sholat. Goblok. Kesampean. Wanto dan Roso maklum gak tahu sekolah. Maaf Mbak, memang gak pernah sekolah. Jadi ya maaflah pengalamannya dikit sekali. Lain dengan saya. Enggak api gak iso ae. Kalau saya kan S3. Loh, dokter.
S3, S3 iku doktor. es melon, es degan, es teler. Terakhir ono Apa? es jus. Mbak, kalau Anda mau saya rabi, Apa saya rapi? Saya nikah. aja nggugupi. Kait waras. Ngomong gak iso. Kait waras. Nek kon gelem tak pek bojo, Mbak. Nah. Masih aku wis tuwek, njaluk apa? Donyaku akeh. Njaluk wong aku ya gak duwe apa. Rasa gugupi ae. Tak pikir ndang akeh donyane. Pagi makan. Lah. Sore tiada. Takkan punah Ya. cintaku padamu. Enak. Yen kowe sayang aku, aku cinta padamu. Asik. Yen kowe nurut aku rindu padamu. Yen kowe nolak aku, tak sogok. Kon gugupi ae. Nyanyi gak tepak blas. Gugupi. Nyanyi zaman lawas iki lho. Andai engkau jadi api, aku jadi airnya, tak siram. Andai kamu jadi bunga, aku jadi kumbangnya, tak entuk. Kon iso nyanyi ta gak? Rasa itu tiba ya celutak kon niku. Tawon isoke kan ngentup. Minggir. Tak koyo aku. Iso. Goblok. Kerayu arek wedok nyanyi sing iku melo-melo. Apa lagu melu? Sing romantis goblok. Romantis. Lagu saiki Ha. sing viral, Yo. sing terkenal nang dunia Mayang Sari. Weh, Ya, ya, dunia maya. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Bintang kecil di langit yang biru Amat banyak. Arek-arek. Kon bener jek nom-nom, tapi bahasamu kadang becotot. Enggak suka cewek ini. Enggak suka ya. To the point saja. Wadah, tunjuk poin. Supaya arek wedok gelem. Iya. Maju 2 langkah. Ya. Stop. Ciwalakati kok belok. Ini namanya to the point. Tuwek-tuwek grangsem. Peno gak ngerti, awakmu yo gak ero. Kon yo gak iso Iki munu arek bisu. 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 Nah, Delok ngomong ket mang gak nyantol-nyantol. Oh iya. Arek bisu ku ngertine basa isyarat. Mbak. Mbak. rasa lapo arek wedok kok mbak ucul-ucul gini so. Kon karo aku. Aku seneng kon. Ayo melok aku mlaku-mlaku nang pasar. Lah sing ngene-ngene iku Tak nang pasar tak tukokno ali-ali. rasaku mbok ucul-ucul. Ali-ali kok ucul-ucul. Aku melo siak-siak. Aku melok oraan aku dadakno. Ha iya arepmu. Wis ta? Olehmu nyangkem wis. Durung. Loh. Disawang wong sakmene kae iku gak pantes, Cak. Toh. Ngisi-ngisini rai. Aduh. Iku padha karo gawe contoh. Iya. Kowe iki garai mangkele atiku. Anjenmu aku iku apa? Iya. Arek embongan, arek selawe geblak dhewe ngono ta? Iya. Gak. Olehmu beda sak penake apa maneh ku tuwek iku. Betul. Wis mambu lemah iku malan. Budak-budak wedokan. Kon niku lho. Kapok seneni mboke. Lho kok senane Kowe kok. iki mangkel, Cak. Iya. Atiku cak mangkel atiku. Oleh kata Thailand telu rek. Garape kono. Panto, anggitamu aku gak Kon iso. tak jar-jarno kok kurang ajar. Ayo. Anggitmu aku gendakamu. Gendakamu. Apa? Apa-apa? Pantes kon ngono kuwi. Disawang sakmene iku gak pantes. Pantes. Ora pantes lho ngono kuwi. Iki gak pantes. Apa? Iki gak pantes. Apa kok Iki gak pantes.
Rasa Wanto. Enak. Rasanya dingin-dingin empuk. Maaf, Mbak. Maaf. Maaf, anggenmu aku apa? Heh, perainmu wis kok tungkakku jarak-jarak karo wedok. Kon merain wong lanang rasa karo Wanto. Tolong gocekno perkesen tak perkosane. Aja kurang aja. Le aja jengking. Gak iso aku gak iso. Ayo, yang ngono. Ini ya. Kelompok. Kamu niku nang dia siapa? Waduh, saya ini ketiduran. Anak-anake kate diperkosa wong sakmono kae. Sapa diperkosa? Wong iku mau. Wong pira? Wong telu. Wong telu? Iya. Papat lumayan kon. Papat lumayan. Sampe niku wis ngerti anake ku lek kate blonjo bengi ku ditutno. Kok tambah kok culno ijen. Arek ngono gak gawe Sing olehmu apa ngomong aku. olehmu cangkruk ae karo Kaji Muin. Nanti sing nanti ngejumuin. Nanti. kate melok Kaji Muin nang glindah awakmu. Diceluki anake. Bapak. Ayo. Ajimu niku sembrono. Aku kate dijak nang Glindah ya. Awakmu kenal ya, Pak, karo Muin iki, Pak? Wah, aku kanca plek kok. Jembek aku. Aku elok ngludul kole. Oleh, tapi ana syarate. Anak sampean biyen ket SMP tak gotepi gede-gede kudu diperkosa wong. Sapa? Ya mang ngomong telu mangkonangan aku tak ajak. Pajak. Iya. Beneran matur nuwun sawerane. Anak sampean tak peke kok sing suwe. Oh, gampang. Musuh aku gampang. Sampean njaluk apa? Njaluk apa? Njaluk odong-odong. Sampean gelem tak rabi ae, masih iso kaya ngono. Aku sampean rapi. Tak gotepi ket SMP. Godepi ku apa? Godepi ku apa? Godep iki apa godep iki? Napa, Bu? Tepi ngono tak. Apa? Hah? Apa nglayarane? Wes, Mbah. Oh, didedeki. Oh. Wes, beres. Ketika ket SMP ku tak incer arek grek bokong-bokongane api gelane. Wah, bokongane bondar. Iya. Ati goling. Ayo, bokong-bokongane keluar apik ngono. Aku sampe iler. Ngiler. Ini tapanane. Kurang, Pak. Sampe njaluk loro. Ya loro se aku lah jare sampean cintane nang aku. Iya, anak sampean ku sido ta? Sido wis tak tambahno 10 lah sido. Ini tak tambahi 10. Wis aku medun sampe tutupno ya. Wis tak tutup. Nggih. Meneh nek wis rondo Napa? tak pek dhewe, Pak. Oh, aja kuwatir. Aja kuwatir. Tukokno Avanza. Kacau. Jembek aku. Sampe ndang glindam tanggap loro. Loro. Tinggal desa mbek tangga. Ah, matur nuwun, Bah. Matur nuwun. Badine kan aku. Hah? Yo bener, Bah, wong aneh ngene lho. Video grone. Ya wis aku tak medun, meneh rondo tak pek dhewe. Oh, nggih, kula matur nuwun. Matur nuwun, Bah. Apa Muin? Kok medeni lho? Sampeyan ku ate jerokan lho apa? Sing jogre apa? Mari salaman karo anakku kok nek setruk. Apa? Wis aja ditotno. Wong iku mang golek ana, Pak.
Heh, awakmu beda wong pira wong papat? Wong telu, Pak. Wong telu. Gedhe ndi? Gedene ya gedhe kono, Pak. Gedhe kono. Iya. Oh, gak wani. Lho ya. Paninya. Tangane. Tangane. Tangane gede. Gede sampean, Pak. Gedhe aku. Iya. Oh, wani. Tapi playune banter ndi aku karo kono. Ya banter kono, Pak. Wong kono jek enom e. Banter kono? Iya. Oh, ya gak wani. Aku lho balanono, Pak. Ya, tak belani. Golekno, Pak. Wong apa sih? Wong iku mangelu kuwi nggih blangkon, Pak. Wong blakonan. Iya. Tenang kok. Tak golekane. Petung bangkonan oh, si deremek kon. Wong blakonan. Bapak iku kok nang kliru. Tak kongkon nggawa mule iki cek enek koncone engko nang moro-moro digepuki. Pak! Bapak! Goblok arek wedok jange diperkosa kok bengok-bengok pake. Oh, rurung rasane gayer-gayer. Lho, sapa iki? Nggih. Aduh. Apa iki yo? Iki apa? Aduh. Wah, apa? Iko lho wawonge, Pak. Iko lho. Pak. Ya iku. Iku lho wawonge, Pak. Rene. Ya, iki mang. Woi, wong blakono. Wes pegel. Ya Allah, iku mung bapak arek wedok mau. Matane bloloken. Karo blangkone tak delikno ngene karo. Matane bloloken. Syukur. Kapok kon. Wes golek balesan. Sepi matamu aku nduk kene kok sepi. Lho, tut. Lapo kan kene? Sabar. Masalah lu. Meletek. Ini bukan meletek. Nah, terus Inilah parabola. gak ngono awakmu lu tuwek-tuwek nggo embong blindik. Lapo iki lho? Bingung. Bingung lapo? Diundang kundangan tonggo. Nang budal. Budal. Lho, Kene nggone wong muslim. ya wis seru. Mosok aku ape gawe ngene, mosok pantes. Alah ya apa-apa putin. Tatik liwat ngarepe gendak aku. Aku nek gawe ngene ketok tuwek. Oh wis pelu kok ngono gendaan. Ya belajar ya, Dad. Belajar. Dad, aku nyilih ketune, Dad. Hah, aku dhewe penting kok. Tak gaene bancaan dilu, ae engko tak balekno. Temenan. Engko tak olehno senengamu. Terus seneng aku kon. Ro, Itu apa sih? gedang ambon. Alah pinter kentut. Angkrik iki cek loro kok ya. Mari tiba aja metiti. Gedang ambon gedene sak mini-mini. Temen lu ya. Engko nek aku gak iso ngeterno rene, aku ngongkon wong. Ngono ah. Nek ana wong muni ngene,
Wong blangkonoan awakmu ngendhek ambek ngatong. Pundi gedange, Bapak? Ngono ah. Pundi gedange, Bapak? Iya, seneng aku. Aja diwalik engko enak. Iya. Oh, pundi gedange, Bapak? Iya. Langsung prok klenger gedebak. Kok gak enak sih? Maksudnya kemarin mangan gedang. Kewareken, Oh. gedebak keturun. Ngono ah. Iya. Pundi gedange, Bapak? Gini, Nek. Pundi gedange, Bapak? Ya, engko lak enak ngono. Iya. Oke. Lho aku nek gawe ngene ketok gandeng lho, Det. Ngene kan ketok cekli aku. Kayak metu rada lampu. Ya wis, Det. Matur nuwun aku Mbak Sili. Aku tak kondangan awakmu maca selawat sing akeh ya. Iya. Tak dongakno muga-muga padang dalanmu ku jembara kuburmu. Asu kon. Gak ngono kendongan aku ngono sih. Tak dongakno seneng atimu, warek wetengmu. Oh. Pundi gedange, Bapak? Bapak. Nyonyor. Enak omongane. Tapi wong kentut kanca dhewe. Kenduren gak lali keseneng aku. Sopo ngerti oleh temen. Rezeki gak kena samono. Akeh wong urip iku sebareng. Kang narare ku lha apa sih? Prang-prang iki. Kangun arek-arek kelapo sih duwiran. Takon. Enak. Iki paling sing gedang. Ini kentut mah jare ngongkon arek. Kok gak nang teko-teko sih? Pundi bapak gedang nih bapak? Gedangnya pundi bapak? Hormalias tuh, ilopeng pitu. Kak Angling. Gedangnya pundi bapak? Ayo, masih rambutmu putih atau lampu lore? Sepatuan, aku gak Angling. Gedangnya bapakmu. Lagi peng 5 lah kagak rotak. Kon bedone mun tengah dalan. Nek seleparan ono ngene wong tuane. Oh, dokane dengan beto. Bangsat moblak ngono. Atuh. Gedangnya pundi bapak? Ya iki gedange. Loh, siapa itu? Napa bapak? Napa? Dakonmu nanti. Loh, kita semerap. Mboten semerap. Karo. Mboten semerap. Digawa wong. Nah, Lah kono. Lah ya rek gedang ijo kok wernane coklat. Iso pares-pares ini. Ya apa sih rek kentut iki mang lho. Wong ngirim kancane jarene ngekeki panganan kok dadake Ucok. Masalah. Kok kate nanti? Aterene pedet. Pedet matamu ku nak. Wong kuntet pedet. Lah iya. Pedeke kok pedet. Kuntet. Iya, kan kate nanti. Kok seneng-seneng go embong kon niku anakmu kok. Burung bathuk kok kon seneng-seneng go dalan. Kone lho kate nanti. Lho, aku mau refreshing dong. Oh, kebeneran. Kok iso kebeneran? Alhamdulillah, temen. Lapo? Aku urut dulu.
Wis ta. Ayo cepet iki lho apa sih iki? Aku iki oleh undangan nge-MC orkes arek nom-nom ulang tahun. Lah nek budal kono kaya Le iki nek gawe iki lak pantes arek nom-noman. Lah awakmu sing gawe iki. Ngono lho rek. kon kating MC orkes. Iya, arek nom-noman iku lho. Nek gawe blangkon gak pantes. Gak pantes lah. Kon Ya gak Nilai- baret. Iya. Wis ta. Diluk ae lho. kok gak enak ati. Oh gak enak guru kok emplok ya, Ben. Ayo. Alah cepet. Tet, apa? kon lak kating MC aja lali, Tet. Iya. Aku Heeh. nge-MC. Kon wis gawe blangkon iki lho temen cok rezekimu akeh. Aku lek gawe blangkon rezekiku tambah akeh. Rezekimu tambah akeh. Kepethuk sapa mesti kon kok dikeki rezeki. Kepethuk sapa oleh rezeki. Wis rezeki apa ae tampanono. Aja katik nolak. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Ngono ya. Oke. Iya, wis ya. Berarti lek ana wong mara, aku langsung dikek rezeki. Matur suwun, Pak. Iya. Pinter. Iya, kok kene ae ya. Iya, kan? Temen matur suwun, Matur Pak. suwun, Pak. Cek kabar-kabar. Lah iya wong bondo matur suwun nek oleh rezeki jane awak kadung enak. Kundat iki termasuk ya Jawa ambek aku gak tega. Iki bae sing ngeteri rezeki aku. Aduh, matur suwun, Pak. Ayo kok dino pepindho. Iki kaitane apa lah aduh. Aduh. Saiki gede dur kelanane putih lah. Ini lore kadang nggo sang kuandar. Kate lah. Oh, nek ngono-ngono bener iso mencala putri mancali putra kono. Ayo. Iki lho dalane lapor. Carane piye? Aduh. Bedone wong tengah dal sampe nek dhewe. Aduh. Iki anti kamu kok ganti kaya ngene kok. Mosok gara-gara iki balik. Aduh. Mosok gara-gara. Malam ini saya udah. Oh, balik gara-gara iki. Ayo. Halo. Halo, Pak. Halo. Blakone nanti. Loh, digawarane melayu rono, Pak. Warna Melayu. Hah. Lah kono. Kondet kurang ajar jalare rezeki ndasku sampak remek adake dipek kiwa dipek tengen dibuwanterno pisan. Ya rezeki apa det gara-gara iki. Alah nek nasib apa sing tak sangga iki. Bacut kuntet lho. Ana wong amen jaran kepang paling iki. Amen matamu ah. Lah awakmu kate nang ndi? Loh, kon iki gak ngerti. Aku iki kondang. Gak ngerti jeneng kon. Sapa? Iya saat adzan maghrib. Oh, adi iki sing Gak tau ngrungokno ceramah iku apa? sing jenenge Yai Sarap iku. Saat. Oh, Aku sing kate nanggone pengajian, ngisi pengajian. ngisi pengajian. Ngondi? Iki lho Pak Lurah iki lho. Kabeh manasik haji iki lho. Kon ngaji apa? Iso ngaji apa kon iki lho? Loh, gak tau ndelok YouTube rupamu kaya tutupe paneli. Oh, ndak. Iso tutupe panel rek kok cinemen. Ini kira Le. Kate ngaji ya? ngaji. Sapa iki Saat? Beneran Saat. Kon kok bedesan nyangan-nyangan. Asu kon. Le, rene Saat. Beneran sampean aja ngaji dhisik ya. Lah apa kok ngelarang wong ngaji? Kopiahe sampean tak sile dilu. Gak iso. Gak iso. Iso ta. Gak iso. Rungono Melok kon iku tambah bejat wong kon iku intipe neraka. lho gampang.
kon sampak ro intipe neraka bareng kon wis suwe tanggo kono. Kumpulanmu kumpulan gak pokro, dadi kurang beriman. Ngene lho, At. Sat. Goblok kopiahmu tak sile dulu, At aku ana gawene. Lho, sembarangan nyeluk kopiah. Tak kandhani. Rungono dhisik. Aku lak kate kundangan. Terus kenduren panggang ayam gawedhe. Alek blangkonan iki lah gak pantes ya, Rek. Sing pantes kundangan ayo gawe apa wong kopiah. Lah iya. Engko lek aku mulai kundangan tak olehno pupune petik sak mene-mene iki. Lah, aku te pengajian mosok blangkonan. Lho, engko lek wis mari kenduren sampean tak parani tak balekno ngono lho. Berarti aku kok kayak pupu petik gede-gede. Pupune petik sakmene gede-gede iku. Wah, ketepaan. Iso kelenger sampean mangan situ ae kelenger. Mangan pupu apa digepukno Lho, kelenger. saking enake saking gedene pupune petik sampean sampak gak eling nggelendang ngene. Ya wis gak apa-apa. Kene. Perasaanku gak enak tapi no. Wis to percaya mbak. Gak cocok lan mosok aku kelambian. Sementara. Kula wis mari kenduren tak balekno Tapi gak apa-apa aku pengajian Wah, kayak gak apa-apa. Koyo yai-yai Ya, yai Sulu Jawa Tengah iki. Ya, yai kentir. Kok kendel. Mau wis. Ora masuk. Lho, yai ku lho sing Iki lho blangkone ambune gak enak. kaitan gak enak suwe-suwe ya badek. Korengen pasan kon. Ora lho, resik, Bos. Gak pantes, Cok. Wis tak languk. Sampe nek gelem gawe blangkon iki pengajian sampe lo tambah laris wong sok weneng. Umume sarungan ku ya kopiahan. Zaman modern, era globalisasi, pengajian itu tidak berpaku pada pakaian. Apa kon ngomong apa kaya gemboke neraka. Walah kon ngomong amun kuwi kopiah gurene. Lho, ngene lak kenduren lak pantes. Berarti kon mulai teko kendurenan? Heeh, aja lali, petik pupune sakmene. Berarti PTE terno nang omah lho ya. Ya petik batang tapi ne. Lho gak ya petik wongkul temenan sik oh. Nyakar raimu ngono. Sak budalku. Gak pantes, Cok. Wis ta lah. Le, Elek, Cok. kok lah pinter ngaji sih. Ndonga sak iso-isomu mbok Al-Fatihah mbok apa cek slamet awakmu ya. Iki ndonga apa kok? Donga selamat Kok barang. Al-Fatihah gak iso ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun gak apa. Pate bongkok ta. Andane Donga iku nggurine ama bakdu ngono wis apik. apik. Wis ya, pesenku. Petik sak lengen-lengen pupune petik. Lengen sak pitik-pitik. Oh, ngawur. Ya wis. Ya, hati ya. Kok ndredeg aku rek. Gak apa-apa. Gak pokro. Mosok gawe blangkon ngene. Tapi gak apa-apa ganteng. Tegeden weteng, Bah. Pelemon aku anjen. Iki. Sing gawa pitik sak lengen-lengen. Monggo, Pak. Astagfirullahaladzim. A'udzu billahi minas syaithanir rajim. Pitik, Pak. Pitik ndi, Pak? Petik. Iya. Jaluk sing piye? Pupu sak lengen-lengen, Pak. Pupu sak lengen-lengen ya bener. Pitik panggang ayam pupu sak lengen-lengen. Lho ya iya pupune sak lengen-lengen. Sak lengen-lengen. Senengamu. Iya, bener. Oh, pedes tambah. Waduh. Rasakno. Sampe iki dikongkon nggawa pitik di pitike. Petik. Endi? Pupu. Pupu. Loro apa sito? Loro. Loro. Wah, malah petaka. Pitik endi? Pitik. Petik. Pitik. Petik. Nanti kene, Bang. Lah iya apa? Lakon. Sopo sing gua blangkon? Kolo. Pitik. Lakon iki. Iku. Iki. Iki. Hmm. Aman.
Nanti kene. Heh, kene Mang. Nanti. Iki lho, Iki gorong wayahe ngasih tadi. kesuwen. Kesuwen. Gak baca belas aku. Kesuwen. Cek gak wayahe ae. Aku nyonyor kepuyengen aku wisan. Aku jelekno goblok, aku jelek kana. Lah kok kentutene mah ngono. Iki lho, gene blangkon. Kon gawe blangkon. Yo yo. Wis selo. Ana. Ayo ngono pinter. Iki cerdas. Dendi. Ana. Kana. Kene. Aku tak goleki wong blangkonan. Rono kon, Rono. Rono. Wah, blangkono. Ora usah. Ayo anakku. Iki blangkon malah petaka. Wis rupane elek. Digangi, Bapak. Assalamualaikum. Oh, niki. Oh, Yai Saan. Nggih. Saking pundi? Kula Sidoarjo, Dik. Nggih. Kula mari ceramah Nggih. tentang Asal gedang. boten Gedangi sak lengen-lengen. pitik. Pupune pitik. Sampe lak saged Mauhidatul Hasanah. Nggih. Wakilono aku. Terus Kula kan mantun ceramah 5 nggon. nggih wis capek. Capek. Nggih. Gawe iki lho enak. Terus kula ndamel iki Pitik. Panggang pupune pitik. pupune pitik. Nggih. Sak lengen-lengen. Nggih, tapi kula pun wareg kok kula. Kena anakmu. Anak kula nggih pun wareg niki Yai. Bojomu. Bojo kula tambah pun turu Yai. Pundi gedange, Bapak? Bojomu turu kebioran banyu. Wis Caca, gak pantes mosok Yai Saan gawe blangkon ngene lho. Mboten apa. Cocoke kopi ae iki. Sakniki kathah Yai blangkonan kathah. Kathah mboten apa sae mawon. Sing penting oleh iwak pupu pitik sak lengen langsung klenger. Iki gak peduli pupu petik kepuyengen aku isan. Nggih, kula nggih. Tak urupi Cak. Ngene lho, gak pantes. Iki kan kajian. Nggih. Mek gawe blangkon gak cocok. Tak urupi Cak, tak tambah 100. Oh, urupi iki. Tapi kula mboten pantes ndang ngene iki. Cak. Apa? Tak kei pupune petik sak lengen-lengen. Wis gak apa-apa, aku nyelip ketumu. Apa? Nyelip ketumu. Saya apa bisa apa? Petik sak lengen-lengen. Aku pengajian nggawa bare. Aku mari mangan sosis sak mene-mene. Nyelip tak kei 50.000. Ayo Cak. Iki lho sini. Aku wareg sosis kok. Sosis sak mene-mene iku lho. Timbangane teksek gede banget klenger. Lho, pancene petik enak. Kene wareg aku mau pitik. Kon terongohan biasanya kok saiki gak gelem. Mo, mari mangan sosis sampe. Tebus sosis. Apik nek. Apik niki. Apik det blangkone net. Lho apik. Nggih. Gak pantes, gak pantes. Gak pantes. Gak pantes. Gak pantes. Oh. Ya, pantes. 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 Pantes ya? Sip. Yo kon ku penyakite. Aduh, apa? Oh, aduh. Apa bang bendane goblok. Ayo goreng kopi aku. Perjanjiane dilarang dikembalikan. Gak ono perjanjian ngono iku. Kon tak tulis nama karo tak WA karo kon. Pundi gedange, Bapak? Lakono. Nanti kan emang. Lihat lah. Kalau bedese menek. Kacau. Pancine menek.
blangkono. Ya iki. Ndolek sapa? Ndolek sapa? Wong blangkonan. Iki ngoco apa kon? Nang ndi? Nang sumur. Heh? Ngoco nang sumur. Iki. Iki blangkon. Wong blangkono. Ya. Contohno ta. Coba, coba. Wong blangkonan. Coba sik. Coba. Wong blangkono. Lihat. Kok enak men? Gak enak. Gak enak. Ayo coba wong blangkono. Wong blangkono. Gak sido. Pasi. Sampe ndelok sapa? Gawe wong blangkonan. Lah apa kata menapakno? Kok sik takok anakku lho. Anak pernah takono dhisik aja kesusu ae. Terus aku kon golek wong blangkonan piye karepmu? Ngene lho, Pak. Sampeyan iku ya salah kaprah kok Tak kongkon golek wong blangkonan iki, kate tak kei dhuwit. Iki kudu blangkonku. Wekku ya. Wah, iki lah asli. Lek galitut ki lho. Bres. Wis, sakene, Nduk. Sing gawe iki mang sih. Iya, Pak. Nang dikai dhuwit. Terus? Lho dikai dhuwit. Kena ge suntik jere awakmu mari tiba. Pak, nek ngomong-ngomong duwe hati-hati lho, Pak. Iya, aja ngomong dhuwit. Kok kene akeh tuyul. Akeh tuyul, akeh wong kelangan dhuwit. Saiki aja ngomong dhuwit. Akeh Nang tuyul. kene akeh tuyul lho. Awas dhuwitmu. Masa sih? Dhuwitmu. Tuyul kok gak teko-teko. Mbah, Kok tuyule nang ndi tuyule? Tak karo. aja ngomongno dhuwit. Wong kene akeh sing kelangan dhuwit. Bahaya lho. Akeh tuyul. Kasame doane ta. Akeh Saiki tuyul. ngene. Saiki ngene. Duitku ilang.